gemes piye? Modele nek karo sithik turu mangan nek mulane didhewekno kono kene iki. Ngene iki jenenge kados satron apa? Ora ngono, pancen kahanan to, Le. Ngoten. Kudu angon kahanan. Awak iso mengondisikan si tua. Leres. Mengasrimikan mengonisikan nomor ini mengonisikan situasi niku mensilikani suntik tapi kok mensilikon awake modele pergerakan terbatas berapa bola wedi pesawat wedi penak bediding keduren bediding pesawat yang tadi mumbul ada ya mumbul ning aja dhuwur-dhuwur paling gaya pesawat iki sak dhuwure omah no seng dadi cara ngono ceblok mau gedandul ngono ora sampai dur iki pesawat apa ompret lempok jane apa enek pesawat ompret lempok lha ya apa enek pesawat kok mumbul dhuwure omah iki keman bro gua bediding bro bediding nanti kalau jatuh terus gimana Nggih ngapunten lho Pak nggih. Nggih, mboten caros menapa. Aku seneng jane ngono aku seneng atiku slirate sarimbit urung rawuh tekan dene. Nggih. Bocah iki jan lali wong lali ya lho. Mboten kula kali jenengane langsung on time. Saestu niku sepanung soalé napa? Kula pun remen panggih jenengan prong ngeten meseme niki lho kula eling terus kali jenengan. Jenengan nggih dereng saliman riyin sembah nuwun Pak. Mugi-mugi paring. Nggih rezeki kang barokah melimpah. Seneng kali jenengan pokoke. Apa? Dagelan loro ya momone gentenan. Lah kowe ya kudu omong. Ya iya to. Kowe ning kono malah apik lho. Oh, surem kaya tekape dibedil. Aku ora ngene nggo kloso dhewe. Kloso ya pe ngangkring to piye kok kloso. Alhamdulillah nggih Pak Ragil dalu punika acarane napa menika? Walimatul urus. Walimatul urus. Alhamdulillah ngantenane nggih ditanggepno ringgitan wayange niki wajan rejo sanget teng mriki ya. Heeh, pokoke melok seneng. Lah nggih ngoten nggih Pak. Kowe bener awakmu ditimbali mrene iki diaturi Mangayu Bagyo kowe paringan putrane Bagus Briptu Deni Giopani kalawan Dia Ayu Briptu Farida Nur Rahmawati polisi Polri. Tuh, udah kan? Injih, nika terose napa gaweane terose niku polisi. Polisi memberantas kejahatan. Betul. Dan juga mengayomi dan juga melindungi masyarakat. Luar biasa. Pokoknya sebagai polisi harus amanah. Ora mesti omongan kemajuan kowe. Ora aku dadi polisi aku malah ra karo-karoan. Lah nyapa? Aku bedino disurat. Disurat piye? Takoki suratnya mana? Nang omah brek takoki suratnya mana? Itu adalah merupakan daripada tugas seorang polisi, Mek. Lah tapi nang omahe. Loh, itu dia itu mengikuti naluri polisinya ikut gitu loh. Lopo, naluri ya. Dodong komet. Nggih. Iki Mbak Farida Nur Rahmawati Briptu dan Mbak Mas Briptu Deni Giopani iki standar nek nenggone daerah Tenggara Kalimantan Timur kan standar tingginya. Tapi nek nenggone Lamongan kuwi dhuwur. Ah, masa polisi 100 meter. Loh, piye ta Pak? Polisi nggih umumnya niku minimal 165 kalau tidak salah. Iya. Itu sudah standar nasional. Iya. Apa enak polisi Lamongan kok 100 meter? Ditulisi loh, iya ku. Tulis masuk dengan ana tulisane ya lagi Pak. Iya. Oh, lho aku sesine ada. Kok kira ngerti tata tertib polisi ketoke kowe? Tata tertib. Persyaratan daftar polisi tinggi minimal 155 atau 65 ngono lho. Ora enek polisi kok dhuwure 100 meter ki lho. Enek Lamongan nyatane nggih Pak. Iya, bener. Aku dhewe ngerteni kok. Heeh, kuwi cedhake tulisan kono kuwi ning tulisane. Piye? Anu jual sate 200 meter. Kuwi peringet tuh. Maksudmu lho piye? Iki syaratnya dadi polisi, men. Lho, iya lah ya polisi-polisi kuwi nak padha suruh mangan sate sing 200 meter mutu. Kok malah ngageti cabai. Oke, iki latihan anu kok anu kadra. Kuwi tulisane ngono, ning ora enek polisi kok 100 meter. Ora saya lah ya. Ora geli ngoten. Nang kene sing baku awake dhewe meruti donga. Donga piye? Nganten kekalih. Kowe kok ndonga-ndonga salame urung kok ndonga kowe iki wong umat Islam apa ora? Islam jane. Iso salam apa ora? Ya iso.
Berarti ra salam dhisik. Kamu tadi kowe yo. Wah, salam. Boyo inisiatif sendiri. Apakah yang akan saya lakukan? Saya harus bagaimana? Aku denane salam dhisik kok tapu. Lah kowe salaman ora bener kok. Ayo mulane contoh. Salam kok wong Islam salaman assalamualaikum gandhe. Kula nuwun. Wong Jawa Islam yo ngono. Lho wong Jawa Islam, Jawa Islam. Ngono lho, salame wong Islami sing apik. Iki ngono ning ngarepe musuh masjid nggih, Bu. Nggih. Memang aku salat ning kono malah diwedeni wong lan ning kono malah medeni wong. Napa? Lah piye ditulisi ning kono? Yang bawa HP dipateni. Yang bawa HP dimatikan. Selamat aku ora rono. Aku yo mundur iki wong kene kok galak-galak men. Maksudnya ora ngono. Piye? Nek kowe nggawa HP dipateni, ben Lah iya aku mau salat timbang kepaten. iya to, Cak. Salat pisan ninggal ndas. Maksudnya iki sing duwe dipateni. Lah iya berarti sing anu dipateni. Oh, Aku duwe HP jadi berarti aku dipateni. maksudnya iki kowe nek salat nang kono, pateni lah. HP ne. Tulisannya orang ngono. Yang bawa HP dimatikan. Oh, berarti kan sing nggawa HP dipateni. Lah aku rono nggawa HP. Mun aku mati piye? Ya tak layat to kok. Lho, asem mbok sengkana Aku aku. goblok ngeyel. Goblok piye wong tulisannya ngono yang bawa HP dimatikan. Lah kok nek ditulisi sing jelas ya bek kocone kok ya. Salam sing apik, rupane kok Doraemon. Berarti bangkoe kaya sigaran klopo. Tapi kan manis. Manis jere sapa? Dilat to. Lah nggo apa dilat garangan. Kali Dilat kalau sinden-sinden ayu-ayu ngono vitamin C. Lah sing ndi? Ha kuwi api-api lho kan sing cilik barang iki apa kuwi? Ijek AS to kuwi. Apa dek anak sinden AS yo lho. Anak sinden. Disingkat. AS. Bapak Ibu sedaya kemawon kang hormati. Lho bapakmu bu makane gini. Lho. Iki gak dunung tata trapsila ketok ya. Iya to kuwi. Bapak-bapak, ibu-ibu. Oh, Pak ya, kayak iki. Angel ngomong karo dagelan yang pendidikannya rendah itu sulit. Sulit rasa digarap. Asline jelasno wong nek gak tepat nek gak pasti repot. Yo rasa teko to titip ae kena. Selamat teh aku gonceng dhek. Cara ora gonceng mulai tak ombeni gramason tadi. Engko tak tinggal ya we. Aku milo. Kene dolane peweteng. Ya peteng bengi. Awan yo padang padha ae. Bapak Ibu sedaya kemawon kula hormati. Wabarakatuh. Ngono ape. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke. Lah yo gak bener. Nek muni ngono. Muni piye? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru Sing muni iki lho, rono. lah iki mang apa mripatu sing muni wong iya lambeku sing muni. Kowe muni assalamualaikum. Aku ngomong waalaikumsalam. Bar aku. Aja ngono aja purek. Oh, salam ae ora kaprah. Iya aku nek purek dulu to mripatu melumpuh kaya nyulo kodhok lho. Center iki. Nyatane kok sentolop. Senter kok desa sentolop. Lah aku wong Jenegara asli yo nguri-nguri bahasa kene to. Jenegara iki bahasane piye jajal? Jengklong. Kowe aja ngomong cingklong kok. Kowe ra ro kahanan daerah kene to piye? Yo paham, Bro. Pahame piye ning daerah kene nek apa? Kene jerine anu guru Piye? lagi musim penyakit nyamuk lempok. Apa enek penyakit kok jenenge nyamuk lempok iki lho? Lah kan kene nginep rong dina kok nek wis di anu cikunguya ki lempok dadak kowe. Ngati ing kene. Ngapunten lho, anu pertangi iki. Niki saestu cak komen iki paham nek kawasan mriki. Kawasan Soale mriki. alhamdulillah cak komen iki ulan wingi teng mriku no wala. Kasih tahu, kasih tahu. Gak tahu tanggapan iki. Nggih nembe sepeda niki alhamdulillah. Wis jelas kok nyamuk lempok iki piye? Nyamuk lempok ya cikunguya. Cikungunya itu disebabkan karena virus. apa? Virus. Apa? Mang. Ku bambung. Kok ngambung kue nyapo wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis kok ngono. Saya Ora kena apa? Wes jan aku ora iri karo awak. Iri lho jelas kudu iri. Lagi. Dalu iki aku lagi teko tek lho.
Pak anu ingkang sing digawe. Monggo Mas, monggo cah dodok wis tepang kula. Soale kula niku rencange Bu Erna. Bu Erna iki? Iya, guru. Sing digone macake. Iki yo sing digo maca Bu Erna. Sip pokoke. Sipe piye? Lah nek teko aku langsung bleng. Monggo Mas teng jeding. Lho. Ana kanca-kancane ditawani mangan aku kok ora jeding kamu. Jedinge tapi Jedinge Bu Erna piye? peteng. Lho. Kowe iki piye to, Met? Wis dikae kaya ngono lho, kowe wis dirupa-rupakno. Iya. Wis dikongkone jeding, lah kok malah bondo peteng. Ora maksudnya peteng kuwi kan terus urung tak kakno lampune. Oh iya. Akhire terus tak cetrek ngono. Mbok cetrek apa? Lampune to blok kok iso. Mekan. Yo mekan cetrek terus aku lagi fish. Apa fish air? Fish air. Nguyuh lho nguyuh. Pipis ngene fish kok mbayani kowe iki kok. Kowe nek kono penak to? Penak aku. Dindekno bakso langsung sak rombongan. Berarti baksone baris berbaris nang rombongan. Enggak rombongan bakso. Oh, baksone dirombong wong akeh. Bakso rombong. Oh, berarti wonge mangan rombonge bakso. Wah, blek rombong. Oh, berarti wonge dibelki rombong. Lho. Goblok. Piye to, Mek? Maksudnya bakso sing dodol ditumpakno rombong. Oh, berarti sing dodol didodoli ning rombonge. Aduh, bergoblok iki bocah iki. Piye to, Mek iki? Rombong diusung bakul. Terus niku. Oh, berarti bakule nyunggi rombong. Lah ya. Lah gak kaboten, Mek. Mbong. Nesu nek iki nesu kowe. Ora nesu piye kowe angel jak omong-omongan. Wong aja gampang emosi ring dawuh para yayi, para pinisepuh. Dawe Innallaha ma'az sabirin. artinya Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. kowe jiablok. Kiai kene kowe kapok kowe kok. Wong jak dakel malah turu. Tanek. Lho tanek kok malah tangi. Tangi. Lah aku mbok artine sing bener aja guyon. Lah wong dalil cekaos ora dunung ngaji mi ceprek kowe iki. Ora Ora to ngaji ki awar para yayi. Aku ngaji metu denane aku. Lho, ngaji kok metu kuwi ngono kanggo ngibadahmu somben, Mek. Pindah nggon. Pindah nggon ning ndi? Aku kan gak betah sumuk to, aku nek gak ruangane AC ngono ora iso. Oh, ana wong kulit temeng lumut ning ruangan AC. Wong iki ndelok awake. Niki alhamdulillah dalu punika teng dalemipun Bapak Sudarsono ugi Ibu Safiah. Menika kagungan damel nggih menika walimatul urus pernikahan. Iki tenan pura. Lho mbok kira ngeten iki lho nyuwun sewu paraken nggih. Bener, Ini bener. ki nek wong nek Bener. kekurangan informasi omong saomong mesti bento dadah kowe. Kok pintu dadah. Yo ngablong apa ya kethek ditembak. Bener dikandake dodol. Wah, Kada damel Pak Pak Sudarsono saha Ibu Safiah. Kok kenal sampean? Lo. Kok kenal? Wuh. Sampean kok iya nek bekecat. Lambe mbok pulo iki lho. Lambem kaya SBS ya. Ebes iki jane toko material to piye Bu Safiah. Ngantene. Ugi nek Mas Tani nggih menika. Rara. Bu, Ngantene Rara ta? ngenteni yo wedok mbek lanang. Lho ngenteni yo kuwi sing ditemokno di awan. Lah iya bareng asma sinten? Yo sing nanggap iki kabeh ngenteni. Lah iya sinten? Lah yo sing nanggap layak barang iki, Mek. Lah wong padune goblok kok iso. Ngono ki mbok takok. Nek ora ngerti mundur. Oh, Ora ngerti ditanggap kok ora ngerti sing nanggap iki Lah sing piye. tak apal sing di omah tok soalé kuwi sing urusane ambek awake dhewe. Lah kok cek mundur ki? Lah kuwi Rara. Oh, bocah ki rong tau dikecit ndase ketoke. Ngono. Ora dipaksa. Ngantene aja diganggu saiki lagi turu. Endi? Lah kae. Lho, kayak ngenteni ning gone padi-padi kae. Iso ditanggap noro-noro iso malah tua. Ngenten iso ngelengger iki ngono piye. Wah, lha iki sing wedok berarti sendirian di belakang. Ora kae ngono anu, bathe. Iya. Nggih menika temanten kakung nggih menika anu Ngono ki sok beneh kayak kene. Lu kayak kono ilang delok diwu-diwu. Karo-karoan remuk kabeh. Lah catetane mbomot. Yang mempelai berdua iki awake dhewe ya Jawa ya Indonesia. Soale apa Mek? Perlu diketahui bahwa temanten putra itu langsung dari daerah Tenggarong Kalimantan Timur, Mek. Oh, nak Kalimantan ini bandeng ini lho. Kuwi abahku, Mek. Oh, lah layak kaya batang.
Ngomong nek gak cedak cangkem ya apa? Tapi nek gak tak jelas aku pengen jadi apa kok. Iki lho waca sing lengkap wis kadung kine. Ya Allah. Lah ngono. Andai engkau berkenan, Lah. limpahkanlah kepada Kepada kami. undangan kok Ramus Pro. Jadi, lah wong sing ditakoki jenenge mantene wis mbok kon Lah jeneng mantan ada bokek kene walin ngene lho, Blok. Lho, iki lho. malah tulisan Arabnya angel ki macane. Lah macane. Wacane kok macane. Lah iya kowe iki ra ngerti tak macane. Tak wacane. Ya. Ini ki angel iki lho wacane jenenge nganteni sapa, Met? Tak macane. Tak wacane. Ngono ya kok iso. Saiki piye dunung kata-kata anu ora to Indonesia ora to kowe iki? Gak. Iki undangan ki nek jenenge ngaten kowe kon maca. Lah iya tak macane. Tak wacane. Iya. Ngono ya kok ekel-ekelan lho. Kowe dalu ki kok suwe-suwe ngajak gelut Met kowe. Lho, ngapa lah mbok anggap aku wani ya? Lho, mbok anggap aku ra wani ngono lho kok. Aku gak wani kok. Lah iya ra wani dek mlete. Ndi mang undanganku? Nah, betul mek bokongku. Sing dene sapa? Aku juga undangane ra iso. Mulane to dian. Kono lho mlayu-mlayu. Ake pisananku ke lho. Piye? Lari pagi. Awake cilik saiki. Entek saya kira mulai. Lari ning ndi kuwi? Mbah, iki jenenge minggat kok ngono. Lari pagi. Temanten kekale nggih menika paring asta. Wineh dibuka. Iki lho blak, iki lho ning kene. Wak ancelukane iki lho Mbak Farida saha Mas Gia. Oh alah yo kudulmu ngono. Jadi dia ngono, kuwi ngono basa dhewe. Kowe ngomong sing dados nganten Mbak Farida kalih Mas Gio. Oh, Gio nak nang kono nang kene yo Gio. Jawa. Oh nang Kalimantan, Gio. nang ning Jawa. Gio. Oh iya iya. Kok mak yo. Anu nyuwun sewu. Berarti Kalimantan ora ngerti. Santai wae. Kowe ora ngerti to nganten lanang kakung iki sinten? Tapi mak yo. Terusno kowe oleh ngomong apa? Nek pengen duku-duku dina iki. Dari duku-duku. Kowe ngerti nganten lanang sapa? Yo ngerti to. Angger lanang iki berarti yo lanang. Ngono. Lah yo gaweane apa roh kowe? Gak. Polisi. Kowe urung tau ditembak ndasmu. Iya iya. Dadi bodoh. Endi yo? Ah, jek sepuro karo ngantene. Yo kene. Lah jere mang yo Kalimantan. Oh iki Gio. Jere yo lek yo. Yo kene koncoku ngarit. Sing kit kono anu Mas nganten selamat ya. Di tangan kan. Wong kok anggere ton jebres temanten kakung menika lho, Mas Gio. Sing pundi? Ae lho ning kono wonge kok. Oh nggih nggih. Kenggalu Endi-endi? wonge dulu ora kenggalu. Enggak paham pakai bahasa Indonesia. Oh. Selamat malam Mas Gio. Apa kabarnya hari ini? Selamat kepada kedua mempelai Mas ya. Semoga segera diberikan momongan Mas Gio ya. Dan juga Mbak Farida selamat juga ya Mbak. Duh, Indonesia. Lancar, lancar, lancar. Weh, nganggo Indonesia. Mas Gio, saya Mekas. Saya Mekas lho opo iki? Tulisannya Mekas. Saya pesan. Saya pesan jangan sampai tukaran. Tukaran ki opo? Bertengkar. Nah, bertengkar. Apabila bertengkar, itu tidak baik. Kenapa omong apa tuh saiki kok? Kok belajar saya belajar. Nuturi kanten. Oh iya, pakai bahasa Indonesia karena nganten kakung atau nganten putra itu dari Tenggarong Kalimantan Timur. Oh, menisan. Tidak bisa berbahasa Jawa. Oh, iya. Harus Indonesia. Oke, sambutan. Sambutan ke depan untuk mantan kakung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cah sauceng. Saudara-saudara Wih, yang pada hari ini tentunya saudara-saudara sudah saksikan bahwasanya saudara-saudara jika ingin memperbanyak saudara-saudara maka kita harus selalu baik dengan saudara-saudara sehingga saudara-saudara akan mendapatkan saudara-saudara yang saudara-saudara yakini bahwasanya malam ini saudara-saudara telah saudara-saudara saksikan kita sebagai saudara-saudara. kowe urung tau dibadhok saudara kowe. Wong malah emosi. Nggih Pak nggih. Pak Ragil kok malah yo derek to. Apa enak
sambutan saudara-saudara. Semoga di sini saudara-saudara Aku wis ngomong to. mendapatkan saudara-saudara. Aku ora pate iso Indonesiana. Makanya dong berlatih. Kita jangan bertahap di sini aja. Kita harus maju ke depan. Tunjukkan prestasimu. Intur prestasimu. Omonganmu lo kemajuan iki maju sithik jeblok. Monggon sakmene kok ngajak maju lho. Mas kan memajukan kecerdasan kita. Lah anak kowe karo aku ya cerdas aku. Sorry no, niki lho seksene Pak Ragil. Ya. Nuwun sewu nggih Pak nggih. Ya. Jenengan ampun ngertos, niki Pak Ragil niki Ya. mboten main-main lho. Main-main Pak nggih. Suryani ndi to dagelan cerdas, dagelan berpendidikan paham. Kowe Tadi ini tadi dagelan kuwi Hmm. harus di atas rata-rata pola pikirnya dengan yaitu praktisi-praktisi yang lain. Hmm. Nah, karo yoga ini harus di atas rata-rata. Jadi ini pengetahuan wawasan itu adalah mengglobal, mendunia. Boleh ngomong aku bingung. Bukan sekup nih gone lokal toh, Pak aku global. Saya tahu aku yo bingung lho Pak. Jenengan ngendikan keduren. Dur aku sampai ini dur. Maksudnya ini kata-katanya iso teko sekrup, iso teko mengglobal. Lah nek pancen padha cerdase lah mongko ditus. Dites, Tak ditus tes apane awakmu ya dodol karo komen. Nggih, siap. Tak tes, tak tes. Nah, Monggo. aku karo ngetes sidene. Nah, Lu monggo. ya, tak tes. Nggih, no. Oh, saya Bumarwin. Sing Oh, dereng mana sing putih niku? Dereng mana ki opo kowe iki? Anu sing, sing. tak anane dadi. Weh. Piye Iki, to Met kowe aku iki? takon iki, Met komet. Aku Nggih. takon nggone ulan takon. Pikir di mikir. Miem di miem. Lan. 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 Takon mie ulan di mie, mie ulan di. Mimu lan den. Lah. Mik. Lah iya. Ya mie. Lan. Tak takono. Presiden Republik Indonesia sekarang nama siapa? Jokowi. Duh. Lah, Cerdas, Om. Cerdas. Cerdas to. Cerdas. Kula ki cerdas. Sinden itu bisa menunjukkan kederaan IQ-nya, apalagi pelawak. Pelawak. Oh, harus di atas rata-rata otaknya. Inteleknya ro tinggi. Kowe ngerti intelek ora? Ngerti? Apa? Lan entung. Inteleknya kecerdasan Ya. pikiran ki jenenge Oh, alah, intelek. Tapi tak takoki. Wis to, apa? MTI. MTQ. AQ. Nggih. Tak takon karo nggone komet. Komet. Nggih. Tak takoni presiden ya kuwi Pak Joko Widodo. Tak Joko Widodo. Sak kita takoni ojo karo akeh ya. Nggih. Mudin Baghdad itu sapa jenenge? Gak iso wong plongo kok iso kondi kowe. Pertanyaannya apa? Sapa Mudin Baghdad Sing saiki? negara Baghdad lo Irak. Sopo? Ibu kota. Ra iso kowe. Lah aku rono rung. Ngono kok jere dagelan YouTube. MTQ piye? IQ-nya. IQ bukan di. Si Den wae tekan nang cerdas. Jokowi, dia Hmm. takon Mudin Baghdad itu sapa? Mas? Lah jan iki dedok. Ya, Jenengan ini. pertanyaan. Ya wes. Oh, wong loro to. Oke. Ya. Gubernur Jawa Timur saiki sapa, Dok? Saniki Gubernur Jawa Timur Model kaya. Afifah, Bu Afifah. Bu Khofifah. Bu Khofifah. Bu Khofifah. Lho, ora aku Ora takoni. kuwi kok. Ah, kok telah serat teko Baghdad kok. Apaanan ya? Iya. Cerdas. Urung kene Ulah cerdas. Dodo cerdas. Ulah Takoni kowe. cerdas. Takoni saiki kowe. Nggih. Maju. Hei. Dukun bayi Malaysia sapa jenenge? Ra iso. Wong Mosok sing Malaysia ya nek dukung bayi. enek kuwi tukang nulungi bayi, enek kuwi gak paham. Iki lho kulino dadi TKW. Piye lah, Dek? Pertanyaannya adu-adu. Mari MTQ ku cedak. IQ-nya. Jadi sekarang itu skopnya harus mengglobal dunia. Pola pikirmu ora mung negara tok, wae dunia. Pikiranmu resmu. Pikirane komet iki rusuh tok. Positif. Rusuh tok. Selalu memikirkan ide-ide yang cemerlang kok rusuh. Gombal takoni ora cetha. Nek tak takoni gak usah nanya. Nggih. Jenenge kotoran sapi apa? Letong. Duh. Loh, pikirannya Langsung ada. jorok ta? Ketara Rusak. pikirane rusuh. Bocah anggere wajah nglumpuh ge pikirane rusak, Pak. Lah kan yo letong kok. Lho ngene iki lho, udah gila kok. Nggih. Kok rusuh toke. Tenan, Tak takoni. Nggih. Kotoran pitik jenenge. Lentung. Duh. Langsung lho. MTQ kotor kowe MTQ. Kotor. Lah kan yo lentong kok. Kowe tuh mau pitik nelek metu kuwe tar. Saiki kita buktekno. Ya.
Kowe turu. Oke, oke. Lah pancen sing rusuh-rusuhin jenengan kali lho kowe sapa? Kowe tau mangan bakso? Tahu toh? Tau mangan soto? Kowe tahu toh? Enak kok. Jenengan ate soto? Oh, biasa Bojonegoro mesti Soto ketane kuwi mangan soto. Oh, iki. Soto kali rawon enak pundi? Iya enak rawon. Oh, jenengan seneng rawon. Iya. Berarti tau mangan soto, tau mangan rawon. Oh iya. Soalnya wis enak. Selera kuwi. Pecel nggih seneng nggih? Wis seneng. Pecel kali telek enak pundi? Ya enak pecel to. Berarti tau mangan telek, Bang. Woi, Kowe iki piye toh? Pak Ragil dalang. Menika sesepuh kene. Dalang komar. Dalang komor Aku piye? mau tak pikir kono wis mangan telek. Iya ta? sudah jadi klarifikasi. Anane wong iso bedakno ki mergo ya tau ngrasakno pecel karo telek nanti enak pecel. Ya, jelas. Masakan telek. Pak, ya Allah, Pak. Manten niku jenengan udang napa? Piye do? Dalang kok kaya ngono piye ngono. Saru, Mek. Ki dalang kondang sesepuh awake dhewe. Banyak kan mangan telek no. Kowe kok saru kuwi? Nah, tapi biasanya jenengan goreng apa di Jenengan goreng lho. Kowe iki omongane sing jeneng Pak Ragil niku dalang sesepuh lho. Yalah iya ya paham. Pak Dang ki jenengan nate. Nyuwun saya nate dhewe telek tenan. Malah goblok to. Yo ora So melok itu. Lah kenapa? Komar. Sayang ki jane kayak lampu ra entuk padang banyak lho Pak jane. Wis apa? Ha iki rumbak. Wis ora usah ngresula disyukuri. Iya, Mulane dhewe budal komah ki mang wong Jawa kae wis ngunekne kabeh ki insyaallah nak disyukuri membawa barokah sendiri. Beser. Kowe lali bocah cilik kae wis dielingno. Elingno piye? Lagi budal kae cah cilik wis diwarai lagu. Lagune piye? Ape kerja maca bismillah. Ayo, dibulane. Ngerti ta? Ya. Iya iso nek Boleh. kuwi. Bisa. Bisa ta? Wis Ya. jawab. Budal kerja Maca bismillah. mulai kerja Alhamdulillah. budal tanggapan Maca bismillah. tonggo kepaten Alhamdulillah. sakit piye tonggone mati soal kamu kowe kaya tanggaku kae Piye? ora tau nyekel mic pisan dibuwek ndero wedhek nyarno enek wong meninggal tanggaku Piye nanyar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Aku muni innalillahi wa inna alhamdulillah. Kajane piye lho no? Kowe iki jebak aku jere kon bismillah mbak alhamdulillah. Ya kudu spontanitas dagelan YouTube kok. Iya. Tonggo kepaten berarti ya innalillahi ngono. Innalillah. Asep. Lah wong kowe ra apa-apa kok Wes dongake nganten. nggih dari tetungok kagem Menika mantan teng desa pundi to? Menika teng desa Cukup kedung dawa Tuh, desa Semen Dawa, Kidul. Semen Kidul. Dawa. Nggih, Indonesia. menika Bapak kok Indonesia. Di Indonesia no masuk Arab Saudi. Saudi kok. Saudi. Menika nggih rawuh Bapak Kepala Desa Pak Imam lho, niku men rawuh. Oh iya paham. Lho kene tau bisnis kok. Bisnis boto sing bakro kowe. Iya tak ngobong kowe. Dari tetungok kagem temanten kekali mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Aku ki Amin. pertanyaanku mung siji. Apa? Nek anu aku mbek bojoku kan biasa ya. Iya. Nganten ngono kae. Lah terus iki sing kakung nggih polisi, sing putri nggih polisi. Iya. Kuwi sampean kira-kira nyambel berarti. Lho, Pamane terus masak jangan menir. lho, nek polisi pejabat atau dapat jabatan polisi, kuwi nyambele ora umume kaya wong-wong ngono. Dewe nyambele lebih tegas dan lebih disiplin. Karena beliau-beliau itu mengayomi. Nah, aku kae Piye? kuwi kakek urusan nyambel. Heeh. Aku kae malam pertama. Piye? Iya to. Aku bojoku ya. Kenapa? Kan bojoku ya duwe adik to. Iya. Ngono kuwi angger-angger aku kan yo Hmm. kono ngomong adike. Tak anteni rantang ke kiri turu-turu adik aku. Aku terus nang kamar. Piye kuwi? Tak lebih tok ora tak kancing. Aku wis nang kene. Aku ngono to. Ngono iki bojoku ya paham. Iya. Saiki rong turu. Iki wis kode. Berarti enek kode. Yo malam pertama aku anggere wis cedhak ya ngono kae. Iki nek wong biasa kaya aku mbek bojoku lho. Terus iki numpak-numpak ngene. Iki wis tondo. Tandane piye? Nek polisi piye lah aku pengen Polisi yo tegas to. Syuk, Bro. Ngono. malam pertama ya lho. Iya to. Misale kowe dadi anu
Kowe dadi Aku itu. kowe wedoke. Kok meteng bereng? Heh? Meteng bereng. Kok meteng ki urung teko kono sih. Metenge ku guri-guri. Kowe dadi Dik Farida, aku Mas Giyu. Iya ya. Kowe misale bojoku. Istriku. Ya ah. Bocah ki ra iso dadi bojone polisi kowe iki. Orang tahu digedak polisi aku. Kowe dadi Mas Giyu, kowe nyelok aku dadi Mbak Farida. Iya. Matanem aku ning kene iki lho. Madhep rono ae. Celok aku. Istriku, siap suamimu? Siap suamiku? Kamu sudah siap? Siap. Buka. Siap. Baiklah, kita mulai. Oh iya. Parakin bayang. Disiplin. Polisi. Soalnya pendidikan militer. Ya lama paham. Mbak Farida. Sini masa dong. Kowe kok gak iso tegas belas to? Aku ora tahu. Aku jane ndek piye wis diwakil kepala polisi aku yang mau dadi polisi. Lho, piye to? Gak seneng aku seragame. Lho, seragame yo malah apik ngono kok resik. Apa aku dikano plastikan ireng mbek putih aku mau. Kuwi polisi apa? Polisi tidur. Kok gak Joni lho. Ya ora apa-apa, genep kok 3 tahun gino kak penyet kowe. Emosi. Omongan jejal kowe nek tak takoki bab masalah kepolisian. Masalah polisi mau. Polisi. Apa bedane polisi karo maling? Lho. Wis cedak-cedakan nek Oke lho. MTQ. Lah maling ki yo pelanggar hukum. Polisi ki pengayom. Lho kok bumbu ki paten yo ngono. Gak salah. Lah iki CSD paham lo jawaban kaya ngono kuwi. MTQ ku cetek. Ayo. Ayo ora karen MTQ ya. Lah bedane polisi karo maling apa? Bedane nek disiapno. Polisi nek disiapno langsung lumpuh. Maling nek disiapno bedone. Langsung melayu. Oh iya. Dunung ora kowe gak. Iki angel kok kandhanane ora iso-iso kok. Lah kok melayu? Lho, anane iso mlayu perkara nek sikile. Anggen duwe sikil mesti gelem mlayu deh. Lho, mongan sing apik. Lah nyapot wis Iki kursi meja yang disikil ora melayu lho. Ngono ki omongan mek sing wong pinter ngene hati-hati aja jebles. Wong pinter ndase ndek nek enek to piye? Lah timbang kowe, Kenapa? wong ora urut. Lho, ora urut piye, Wong Cak? ki umumnya ya berendas, gulu terus awak, sikil. Lah Lah. berendas terus awak lho. Lah gulu kundi. Lembut. Mek, iki lho gulu. Oh, gulu to. Lah mau kira? Ya tak kira get-getan ngono to. Getani bayi to piye kok Oh, karuan meja ning sikile ya ora mlayu bergetek meneng ae. Kenapa kok bergerak perkara meja ki benda mati dari kayu? Oh, nek Benda benda mati. mati ora ngarah mlayu. Lah dak motor ki benda mati apa urip? Benda mati. Lho kuwi bianter lho. Ya ngomong sing hati-hati lho. Piye lah aku kok ketok goblok men Ane nanti. goblok. Goblok ibu kancani. Lah jan ora ana liyane kowe. Anane motor banter ki perkara iso mlayu nek mesine. Anggere mesine mesti mlayu banter. Lah mesin jahit ya. Kene mesinnya ya nenggon. Kuwi cuma sing jahit. Ora dadi-dadi ya pelan-pelan jelas kok mati. Kuwi anane mesin jahit gak mlayu perkara dipancal nganggo sikil, anggere dipancal mesti meneng muser. Apane bojoku tak pancale minggat kok. Ber, mbok pancal ndase apa wae mesine. Niki lho wonten presiden-presiden ayu-ayu Wis ben kono ae sih. ben ae. Kowe iki dina iki kok modele kok uang. Lah kok awake dhewe presiden model dipegat. Piye lah Pak nonton mangki? Alon suasana. Ora ki awake dhewe ketok Ini kejadian ini kronologisnya. Priye, Kemarin yang punya terop dan panggung Nggih. dulunya memang sudah terkonsep Hmm. untuk panggung ini mestinya di sebelah utara dari Pak Sudarsono. Oh mriko, Iya. sindene mriki. Oh, enggak, maksudnya Malah domen aja. panggungnya iki lho jadi dia ning kono. Nggih. Ning pada waktu digawe dan terakhir digawe karo Bu sampe karo Dret di kayak ning gone kidul dalem. Akhirnya rumpok kaya ngene iki. Lah makmu sing sesek apa lodok ya? Sing iki seneng sing sesek sithik to, Pak. Ki apa to kok sesek mbek lodok iki? Lah kowe ditakoki sesek mbek lodok seneng ndi? Nek karepku ya seneng sing longgar lodok ngono kuwi to, Pak. Oh, goblok bocah iki.
Loh, maksudnya pergerakan kita tidak terbatas, mau goyang mau joget enak gitu loh. Mulane pertanyaane ra ngono. Pertanyaannya piye? Kowe seneng sing sesek apa lada? Ya lada to, Men. Lah aku ya sing sesek. Loh, penake piye sesek malah umpel-umpelan wong mirsane ora penak. Maksudnya nek udan kan hangat ngono lho Dewe basa. Ki sesek apa to ki? Heh? Pikiranmu aja kuwatir kok kowe iki. Aku ora tau duwe pikiran resik, rusak. Jajal lho. Nek akan MTQ diblok. Jadi ini kronologi ngono. Jane mono sedangkan programnya nggone lor kono. Harusnya di sana Ya. dong. Lah, Nanging itu nanti ada ke sini jadi penonton enak nggak seperti ini. Jadi sebelah sana terus ya toh. Kowe iki lho dadi apa? Bayane ngatur-ngatur. Wis di omah biasa kok kowe ngatur nete. Sing ngene. Salah siji penyanyi iki timbalana kon kono. Oh ngoten. Iya. Oleh. Angsal nggih. Oleh. Men. Pilih. Piye nek sing papat menanti we? Ono. Sing di Ijo ijo kae. Lah nyapa nek milih lha kuwi sing num-num enek kok gak aku. Kono ya. Wis seneng anu kok sing anu ya Mas. Kok Sing melamun. senior. Jangan ya. Iya iya iya. Ya wis Sing putih nih kok. Terserah awakmu. Oh bebas. Bebas. nek Bi. Nah, Jujur lho nggih. Jujur. Saya itu bebas nggih. Iya. Sing apa itu piye to? sing abang wis mesam-mesem bae wae dhewe. Ketoke ada greget yo. Tapi itu nih lho wong itu nih. Greget seneng, Iya. greget duwe rasa. Rasa. Pangkling, roh kae sapa to gumun bocah kok gantenge kae sapa to ngono. Sing pindah sapa wi? Aku. Eh. Dagelane sing lemu sing putih kok kaya kirut. Sing cilik kok kaya kancane kirut. Kaya kire. Lu cewek menika paring asma sinten, Pak? Lah takon dhewe. Diajeng. Apa kakak? Yen tak sawang-sawang seliramu kok koton cemlorot Diajeng. Kok cemlorot ta, Mas? Kaya mercon itu. Maksudnya wajah iki bersinar-sinar ngono lho. Oh, neon. Neone. Maksudnya wajahnya kaya rembulan. Brogal. Apa enak? Nyuwun sewu Diajeng. Nggih, pripun kacang, Mas? Oh, saya Aku dianggap sukro ngono Pak. Iso kacang mas iki lho. Sik, Wok. Nek Nggih, prayoga pripun, ora Pak? patut Pak. berdiri Nggih ngaten. langsung menuju ke lokasi. Nah, ngono. Nah. Lho, anu jenengan cekel mek terus calubung ngene. Eta, coba turun. Turun. Lho, ketoke cilik yo dawa, Mek. Oh. Ayo, langsung. Mriki jenenge rati mriki, Mbak. Ora ngono, Macem Mas. mriki ki kenapa? Dagelan ganteng kok bersalaman lambune kok ngene to. Apa ambune? Ya Allah. Apa ambune? Sampeyan permangan apa ta, Mas? Ya umume kaya menungso to. Ngono apa ngono? Sampeyan ambune apa? Terasi tok lho. Mang batak kene-kene. So terasi lho. Iki lho, Mas. Sing kowe malah ngilang. Sampeyan apa, Mas? Kok kayak ngono? Gak aku ndelok ngelak. Nah, ini ndelok cedhaki mang rek gak milih iki. Hah? Rek gak milih iki. Lah, mang cek lungguh kita endi? Lah saiki piye, Mas? Bare saiki yo iya. Apa, Boleh Mas? lagi. Yo masuk pokoke. Mriki, Mbak, mriki. Ngene. Jadi, Nggih, ini lho terus. nggih. Depan-depan coba, hadap ke depan, Mbak. Heeh. Siap, gerak. Hadap kanan kiri, gerak. Siapa, Bu? Oh iya. Alah, Oh iya apaan sing meng? kowe iki tak adepno ben enek chemistry, ngono lho. Oh, ben. Siap, gerak. Mata melorok. Ilat melet. Telet. Anu kamu adem noke? Oh iya. Sampeyan kok kesusu meng to, Mas? Lho piye kesusu ki pet lho. Jame jek jam piro to? Alah aku iki karo Jamila jam-jaman ning sampe jabu-jabu kabeh kok. Takok jam piro to? Iki jame. Alah mati jam. Jam mati ati kok wilujeng dalu Mbak. Kuwi lucing dalu kan. Pi dalem saking pundi? Aku Nggih. omong ora tak golong, Mas.
Mas kondi aku dhewe ya lali lho Mas aku. Gua nomben kita kaya bekecot. Dadi sing halus to. Mbak nek jayu wis sing halus kaya Putri Solo. Ah ngono ya. Kula paring asma. Takoki jenenge. Paring asma sinten? Kula paring asma. Ora kowe ngono lho koe. Sing halus kono kowe takok biasa biasa. ayo iki grogri. Grogi, gogri. Antuk maju Untuk maju mek kesorotan lho. Heeh. Aku majane nggo center kurang padat. Dari mana asalnya? Saya Iya. dari saya asli dari Tambak Rejo. Oh. Alhamdulillah. Loh, Baiklah. tak kira apa? Tidak masalah. Malam yang sangat luar biasa. Suara Untuk kita itu kayak- spesial saya akan menyanyikan sebuah lagu buat kamu. Suaranya kayak Roma, Pak. Apa Iya, Mas? iya. Kaya Roma Irama. Tolong Mas kuncinya. Kunci apa? Ayo, Kunci Inggris. keyboard. Kunci Inggris iki nggo model Keyboardnya, Mas. apa? Keyboardnya, Mas. Mohon maaf. Keyboard. Ndoko kowe. Enake dagelan yang ngene iki lho. Enake piye? Yo ngene iki to mak wong ayu. Mas aja nemen-nemen. Lho lah ngene lho kok iso. Ora ora Lah anak. jare mangan seneng sing sesek apa sing lodok. Lah anak piye? Lah iki mung keseseken. Iki go nganggo usus tak tukono yen. Heeh. Mbak lamar ya, Mas. Bentuk kono Iya, apa? iya. Bentuk kono apa? Yo karet to kok. Rumangsa aku Mas ngono lho. Urung duwe ali-ali kuwi lho tukono. Bila kamu Kene wong nyanyi rungonoke aku. Suara kowe enak, Mas. Sapiro Mas kutine Mas? Sakepelan. Ting. Ting gudul mlampret kok. Jere njaluk sapiro kok malah ting. Bila kamu di sisiku hati rasa syahdu. Aku pe diambung dah. Sing kudu ngambung garangan ya sapa? Yakin lho, gua apa rek? Dadal ta wae aja. Kayak nyanyi dadal. Gundul. Roma terus napa sa? Ku yakin Piye nadane tak bro? Kancaku koyo asu. Nada kowe kandha kono jreng kowe moncrot. bila Iki senengane sing anu Mas, los kono, santai ambek kene. Aja mbukele kuncine. Aja kulit. Banyuwangi. Banyuwangi. Iki senengane Banyuwangi ya, Bro. Sumendang ra. Piye kuncine piye iki? Piye ku nadane iki? Sekarang kowe itu. Nesu. Sumendang Ora sing kuwi kok. Sing apik ralke no. Rale piye? Maneng ison. Maneng. Pucat raine pucat. Kupinge nglumpuk. Kowe krungu kowe kok grogi lho. Klumpuk kowe kira jamur kuping to. Nek ciri khase Banyuwangi kuwi nang gone cengkoke sing rada kaya pedhot ora ngono. Dasar maneng ison. Maneng. Suarane lho diatur madhepe rene. Maneng. Ora ono wis sesuai gila lho, Mas. Gila idoni. Alah ta. Oleh ora apa-apa. Maneng isun. Ganti son. Warung. Dilacak bisa sing apik. Iya lan Sing piye mesra, carane Mas. cawe itu iso Sing kesengsem mesra. karo kowe. Kok ben aku iso luluh karo sampean. Iya sayang. Iya. Malam hari ini adalah malam kita berdua. Iya ngono ya. Yang lainnya adalah ngontrak sayang. Termasuk iki ya. Ini adalah siluman gunggu Oh sayang. ngono, Mas. Iya. Aku pokoke ngengei. Sing ndi, Mas? Njaluk sing piye? Wis ta sak karepmu Sing pokoke ndi? ngengei. Sayang, Iya, sayang. satu lagu buat kamu. Sayang sesuk ape bayar listrik kayak bingung kok sayang. Berarti aku ora oleh bagian. Sayang, jangan dengarkan anjing menggonggong. Oh ngono. Kafilah berlalu, Iya, sayang. iya. Memang rumah tangga itu banyak coba. Loh, Kaya tenan ya, Mas ya. Katanya aku pelatih kok. Satu lagu buat kamu. Iya, sayang. Lihat hancur. Gardi. iki senengane cak gebul. Kowe iki nyanyi apa ngidu? Loh, kowe ora ro ki lagune sapa? Lagu anak modern saiki kuwi. Lagune sapa? Lagune kakak saya Enzi. Lah iya bener tak muni. Kuwi anjing. Lagi sapa ta? Enzi anak band sing wonge ndase gundul lho. Walah tukang ban.
tukang ban gundulmu no anak band lah kang ban kok lihat acung sayang coba berjauh mencarimu biar kuncinya rasa tak anu tak goleki jane rasa tak ayo guyu saya guyu sapa gregetan aku mek kowe suwuk ganteng iki dagelan apa tukang suara ora apa nanti tatakno tadi namanya siapa Namanya? iya Yang baru apa yang lama? mancing ya ta Hah? sampe tak ngerti mancing Yang baru apa yang lama, Mas? kamu sudah mancing tikus turu singo Ono. singo nek gede aku cilik Pak cilik Lah, sampean semene gedene kok cilik to? Sing cilik sing ono. lu ki awake lain-lain nek sing cilik Cempian. kowe nek wong loro mesra aku dadi nopo ngono kok ya wis kowe pengen dadi bisa yo mate bergabung lah Apa cara mana pantes apa, Mas? ana siapa terus lho ngawur nek untung lho nek kebentuk ki urung lunas ngono kok gak ada apa-apa untung dipatrekno 250 aku tak gedekno aja anu iki kowe timbang kene kegiatan ya kowe ndaman dadi saksi antara aku karo iki kowe dadi kursi kursi wis tak Orang bilang mau ora masuk dadi tumpakan lho. heeh Yo. aku tumpahi Lah, Yo. dadi. yo iya ae wong enak iki kok aku apel-apelan piye ya aja no gak ngene biasa sayang Iya, sayang. ini sudah aku belikan kursi baru Kursi sing ngene iki yo lagi enek iki ya, Mas ya. maaf sayang kursinya pakunya ucul sayang kursinya ucul ini pakunya ucul sayang ini oh alah Masa kursi ngono, sayang? iya sayang nah ini apa pakunya kok pakunya jeng Aku kok kaya Mas. pakunya beli pakunya paku aku ora sah dingin-dingin ya teko pulung ati lho kok lah pakunya metongol tak blesno ora kerasa sup pas gandul Masa kursi terbaru kayak ngono ki to, Mas? ini to nang terus gopo ini ibu akbar nih gopo Gila aku. gila apa soal rasanya ndine gila Yang menika ngaturin apa? Wonten omongnya nggih enten gendinge. leser Lah monggo. leres Leser piye to? ini kan awake jiwa muda iki mbak Jenom aku Jenom juga penonton juga masih ada yang muda Iya. biasanya sunane njaluk lagu sing fresh sing hit Enak ta botol to. ini fresh pi So seru bisa. mumpung enten orjene dikasih lagu yang hit di tahun 2020 Ngono. satu hati sampai mati Kok piye iso lho to? kowe kok enak piye to iki Kowe ngrek-ngrek kancane. mati mati be kowe tak siarno wong loro Oh iya. Jeng seterusnya. Bahasa Indonesia ngantene lari mantan. iya kalau nganten itu Sing pundi? ngene kan nggih Pak Nggih. iya toh Jenengan Pak nggih. Mboten. Kudu jenengan pokoke. lho kok ngatan kok betul tenan tutup Paksa itu. Bu Farida mboten niku Mbak Farida mboten niku Mbak Farida mboten niku. Jeng seterusnya. Baik. Hadirin semuanya berbahagia supaya malam hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar. Tak panggil artis cantik yang berikut ini. Ini dia yang di sebelah kiri saya ada artis cantiknya Bojo Negoro Chow. Ini dia, bro. Si cantik. Sama Bang. Wong didakoki jeneng kawak apa anyar? oh iya bro tak tahu Piye to, Mas? seneng kawak Sing kawak kuwi wis bujat. lagi nek mancing gini Jenengku kawak wis bujat, Mas. lagi gak roh musim udan to piye lah nek sing jeneng anyar Anyar urung dadi to. sampean mlaku ya sesuk Heeh, nendi? apa mbok dadekno ndi Apa to kuwi? jadi rung dadi Apa? sesuk aku nek kegiatan ning KUA mila ora Napa kuwi? ora ijabno mbek aku ya Mau tak ora. itu jajal rong dino ora penak balik Kayak apa kuwi? lah sampean yo ngono kok ae jeneng kawak kok anyar jeneng sing hit saiki Jeneng ke ta, Mas? heeh Lina. Lina. oh lin Lina Piye ta kok lin ngono to, Mas? kita sambut ini dia ada Mbak Li tambahin bintang terkenal piye Lina Avanzo Lina Innova Lina Aila Lina Kijang Super katana kok piye Lina Katana Apa ta ya? ini dia kita sambut ada di
sebelah kiri saya ada si cantik Lina Avanza, dan sebelah kanan saya adalah ini dia Komet Ceret. Apik lho Mas jenengan iki. Ayo pilo gampang Jeneng terkenal. sing duwe lho Mas. Komet Ceret. Ya wes sijine. Kita sambut ini dia ada Cak Komet Kelamin. Jeneng terkenal iki lho, Komet Kelamin lho kowe. Ora ngerti. Ayo teman suku no. Aku orang kini biyut-biyut itu kan. Paling asam berat nih aja. Enten Mas Ki. Mangga yuk langsung bersama ada ngenek-ngenekan. Kok ngenek-ngenekan di situ. Iya. Ya ini ku nopo jenenge nopo ngono lho, grupe. Bos, apa ngrasakno apa piye? Lah mangkane kuwi. Katawa iya. Ora ngono. Coba to, Met, kowe gandeng Mbak Lina. Oh, gandeng Mas, Dadi gandeng. kita mesrane Mesra Mas. mlaku. Bagaikan apa cara ngono Mas? Mbak Lina, Piye Mas? bar ke pasar ya. Oh iya toh. Lah kok tuku kire iki lho apa? Tapi dirajang. Ora mesra blas to Mas. Ora mesra blas. Mari wong iki kecilikan. Sek genten. Nek iki bagaikan apa cara ngono? Bagaikan apa? Kangguri Mas, kangguri Mas, mlaku Mas. Setiawati. Mbak Lina. Nggih, pripun Mas Komet? Apa yang buat batange? Ya bakal kebu. Kok alik kabeh to Mas? Kamu nopo? Kowe. Aku nek. Iya. Iki enak dah. Sampun jengkar saking warga Jurawojo. Temanten putri nggih Sing menika. wibawa Laku toh. ditetapno Mas. Temanten putri nggih menika kados Dewi Sri Kandi. Ingkang temanten kakung nggih menika kados Sri Bombo ingkang ahang bangap kados Tokringat. Temanten kakung nggih menika Sri Bombo ingkang sampun kepenjil cekel. Temanten kakung ingkang badhe ngendhok. Monggo Pak Komisi bedel dadak. Nesu Kasane dipesuri bombo. nesu nek nesu ne. Iki anu kowe iki jane aneh lho, Dok. Nyapa? Melok wayang lagi pisanane untuk kayak dangdut iki lho. Paling gak ki yo nganggo Jawa. Lho, lah Jawa ki ana bagiane dhewe, iki spesialise dangdut. Oh ngono. Mbak Lina. Berarti ki lanjutne. Yo oleh to. Ah. Padune kowe ketagihan. Heeh, berarti aku ra muasno ya Mas ya. Ya menge dadi Hah? Lho, menge gak muasno. menge saiki ape buas kita ya. Apa enak? Heeh, no. Jajal rayu-rayu, Mas. Hah? Sayang. Bayi mbok warai. Ora usah terus gawe. Dicontoni kowe Mas kok bayi iki. Apa Mas kok mbok ngono? Ape adus. Karo ape ngerayu dadak. Usah. Kunci sing saiki masih sobat ambyuk lho. Oh, nek rayu berarti saiki ngene sik. Saiki ora sobat ambyuk, ambyar kok ambyuk piye. Ambyar kok wong Yogya. Nek ngene wong kene. Senogoro ya ambyuk. Ambyuk. Ambyuk iki koyo pinean ambyuk. Sopo enak? Cek Mas, cek. Ayo cek. Jreng. Sepine wangi iki. Sek. Saman serodok anu mripate serodok gak awas. Sepine wong iki wong semene kae kok sepi to Mas? Lho ya ta. Wong kaya ngene iki ya rame to Mas. Cah ra tau dolan ta iki. Lho, ora tau dolan Piye? to, Mas? Dekne ning Sek lirike piye mau? sepine wengi iki. Wong sakmene kae kok sepi. Sakmene kae rame Sakmene kae lho Mas. Lah iya. Piye? Kok lah iya piye to? Netrom kok kendik netrom. Alah matamu nek netro. Aku kasaren. Ora apa-apa Jenagara kok sogok pisan malah. Masam. Jeneng kok rombek kene wis beda ya. Iya Mas. caki kok ya. Iki maksudnya lagu ngono lho. Oh, lagu ngomong ora Kangen ngomong. Yunarti. Kayak kangen Mikari kok. Iya ngerti piye to? Lah Yogya kene ya narti kok. Nah, iya nah. Sepine wengi iki. Suarane asem komentar. Neng kene aku ngenteni. Oh, enak banget. Kesuwen-suwene wis pirang sesi. Sing mari larangi suarane. Anggonku menghamili. Kok sampe milih piye to, Mas? Lagune ra ngono kok. Kata-katane piye to, Dan? Anggenku menghamili. Lho, tunggale. Ngenteni. Ngenteni kok Mas. Ngenteni baru kita tak hamili ini lho. Kowe iki terae. Mama, ngono ngene ku Aku salah. Ora, Mas. Ya mesti salah. Nalika urip saomah
Habise nganggo tisu. Lah aja nangis to, Mas. Aku sopan lho ya. Kenapa? Aku ki anake model lho. Anake model, Mas. Anake model. Anake rupane anake model. Jangan Mas. gak kena telek, lah nek kena telek. Yo disyukuri, Met. Dikandani, ojo kok disyukuri. Lah piye? Marah lho aku. Sebagai Marah, tampilan YouTube kok terima dianu sandal. Oh. Harga diri di mana? Aja ngono, Mbak. Sampe Sampai berang tahun sampai nyinden, berang Aku tahun. lagi ki, Mang. Upah, Mek. Orang ngerti aku sapa? Sapa? Nah, aku wong sampe nek rene sing kenal kabeh. Ya. Piye ta? Tak kira wis. Murah-murah aja jatuh, aku cewek. Ora Gimana kono? Ora sabar, Met. Iki ponakem. Iya, iya. Wis balik. Oh iya, iya. Kejuk ki tenggokmu. Sampeyan wani karo aku, Mas. Lah lah. Sampeyan kaya ngono kuwi wani nyeneni aku kaya ngene iki. Jane Mas. wani. Sampeyan wani Mas karo aku, Mas. Pak Melo. Endi Pak Endi? Ora rupanya to. Dara. Golek to. Kowe malah koyo obat delikane bukan golek Bacane Pak. mani aku meren dhewe nggo balang lho. Lah endi wong bocah dhewe nggo mitokno kok. Sampeyan wani porel. Gak kowe nggo balang kok ya. Endi balang di? Oh kuwi loro. Yo ora balang. Ngawur, Pak. Oh, terus. Aku tau dibalang ning kidulan yo lowor. Rasane piye? Palsu. Tapi palsu berat ya. Enggak lah. Asli wis. Wah, ndak ada dagelan apa wong ewah jane. Kene rada. Aku asline Aslinya piye? Isen asline, Mas. kowe Ngene. kowe tunggon penak lah aku ndoang Yo kentenan rada wong ngono ae kok yo. Ora roh ning ngawur sawo iki mbok tong syuting iki ketok apa aku. Kaya gendruwo sawo ning kono. Kamu lagi kerja sawo, karena aku model kayak panen. Wes nang munggah. Kita buka. Kireke wis medun, Mas. Oh iya sayang. Sing ganggu awake dhewe rumah tanggane kene wis gak enek sayang. Kan udah aku bilang kamu jangan Iya. main sama Kiring nanti kamu bidurin saya. Oh, tiduran. Tapi kirim mah kok malah gelemi kebu. Tapi bocor kok rusak kabeh lho. Wis kebo kan rezekeni. Di makmur berada itu akan menghangatkan dia. Iya. Iya ya Mas, nek pas saya hutan-hutan ini kayak. Sayang. Iya sayang. Salim dulu. Tanganmu kok gini sih? Gimana sih sayang? Bau amis. Kok amis? I miss you. Kayak ngene iki lho Mas. Sana Kayak mami ngene iki lho aku seneng. Ya sih aku mah ada gak ngono ya. Mas kayak ngene iki lho aku seneng lho. I miss you. Heeh. Baleni Mas. Salah sini sayang. Salah. Nanti salah gitu. Sayang, Iya sayang. kamu tahu nggak malam-malam apa yang paling indah? Malam minggu loh. Malam Jumat ya Mas. Salah. Malam apa itu? Malam yang paling indah itu malamar kamu buat aku sayang. Aku seneng sing kaya ngene iki lho Mas. Ide ada nggak? Sing kaya ngene iki. Saya iki tidak. Plongo. Aku ora seneng kok kuwi. Lho ngono ki jenenge ngerayu secara modern. Ngerayu apa wong seneng ngerayu ki berarti asline rapat ente duwe. Oh nyata Mas. Ya, Berarti kudu sampai kudu. duwe akeh. Lah yo gak to. Gue nutupi pelarati kurang royang rayu. Ah, tak selesai nih. Oke. Kamu tahu nggak bapak kamu tahu? Lah ki opo? Bapak kamu tahu lho. Sini di TV loh. Kamu tahu nggak? Kae lo wonge kok aku. Kamu Kok ono to? kamu tahu nggak? Enggak. Aku juga nggak tahu. Gitu. Kalau kamu tahu enggak judulnya suwi loh. Orang ngono to. Orang ngono sini TV. Kamu tahu bapakmu ndak? Lho kok kamu tahu bapakmu piye to? Ngene lho. Iya to gue. Sayang, Iya sayang. bapak kamu dulu Nah, iki lho. pegawai PLN ya? Lho iya. Kok kamu tahu Bapak sih? nyetrum to. Aku. Kok malah bongok-bongok ya goblok. Kan dadak dikobongno. Kowe iki undeng kowe. Lah aku wis ora maksudnya. Iya, tetep Betul kasih nih, jawab. Mama. Bapak kamu Ya. supir ambulan ya? Kok kamu tahu? Lah, ini tak gua ngangkut gini. Anu gini to zamane wiu-wiu karena ketika melihat kamu hatiku serasa wiu-wiu. Karena kamu telah mewiu-wiu. Oh, Apa? Wiu-wiu apa to Mas? mewiu-wiuku. Wiu-wiuku. Alah wis rasa ngerayu nang rabi lho. So. Saiki? Eh, Saiki? Lebih. Mat. Cek kosong loh Mas. Ndere yo piye iki? Ya ditawani kowe Cek jalan. kosong. Bapak loh, ndere Mas. nang mboten? Oh mboten. Ora kan mboten nak mlebu YouTube ora kena mlebu YouTube tak foto Pak. Kira disunting lho, dah. Oke, Pak. Pak, Lina tak rabine nggih. Nggih. Setuju nggih? Ojo. Lho, gak oleh, Pak. Kau oleh. Wong baru delok kok wis telepon. Lina wis tak judono karo pejabat daerah Jawa Tengah.
Enak dagelan, Pak. Enake piye? Orang pejabat sawalan pisan lah bayarane dagelan bedino. Iya, bicara aku potong repaksi lho, Pak. gua kira gabah to piye. Wis tak judono Lina. Ndi? Lina tak judono karo ya dagelan. Sopo? Jenenge Dodo. Pemain cepu. Bocah rada nemu ning putih. Sing Rada ganteng. kene karo komet itu. Iya karo komet terus. Iya lagi kometan di ngendi. Iso ngomong kok dindi kene lho dhuwur. Dodo nek kene kayak dhuwur tamu. Kan dari pergerakannya kene terbatas. Iki tunggal apa kali, Bapak? Kale no, ora rata ora enak. Iki tunggal apa kali? Tebang ini lho. Loro. Kali iki. Betul apa, Pak? Loro. Matur suwun macinga. Macane kok paciran. Macane Baca germu kok buri. Tapi kuwi ndak apa. Pak iki hobine baca gitu. Masa PSR bareng kami dibaca. Wong PSR ini tidak diketahui bahwasanya kalau ada wayangan ini kok saudara-saudara ya. Iya iya. Kakek saudara. Mbok yo anu diratani. Diratani piye? Iki bar Balina yo lho enek-enek sing. Lah kon loro kowe kon tandut ta berarti mau wis enek dangdute saiki campur sari ben seni Jawa. Campur sari liwung digawe versi jalanan. Lah iki lho Sambaya. Samboyo Mas Samboyo. Samboyo. Piye Samboyo to? yo Sambaya. Awakmu sing bapakne sing germone kae, sing bapakne kae. Oh iya iya iya. Kowe dadi germo. Iya lho, germo gitu. Lah kuwi jadi germo. Ngawur sing gonceng kalau kita Sing becuti. bapakne. Ayo toh, ndur. Tung tung tung. Aduh. Jadi wong Modele kaya mancing opo awake dhewe. kayak nang perahu ayo. Selamat. Nek pengen enek ning gone Itu perahu. Pak Gito, Pak Gito. Grimik Pak Gito. Lagi sampean rong tau nambah. Grimik. Kepiye? Mboten nate numpak perahu ta. Aku orang tahu Mas. Iki nek nyeluk tukang tambang nek wadu ya apik lho. Piye Mas? Loh, aku nambung. Suwe omong kok malah telinga-telinga. Lah kowe omong iki kok. Kowe tukang tambange kono iki be pacarku, aku pengen nambang. Aku ora ro. Aku ora tau nambah aku lewat jembatan dong. Mampu apa membeliur. Loh, iya, aku nambung. Aku ngomong. Iki jangan wong Aku cengisu. takut tenan lho kan ngene. Aku jane kegiatan. Ya kaya kuwi. Lho kok yo kaya kuwi? Kowe omong ngono. Omong ngono. Lho piye to? Kaya mangeku kuwi lho. Lho aku nyebrang. Entene deh. Entene kono to blak. Untuk kan nyambang kok nyengkreng dene to piye? Monggo dejeng Dikasih jaranan. sayang, Monggo. aku keringetan. Liwung. Iya ini sayang, sangat banyak sayang. Habis kamu cedak srengenge ini. Oh iya, aku lupa sayang. Jangan, ini tuh jenisnya jenis banaspati sayang. Kok banaspati sih? Kemaman. Kok mama? Mang desa lho kene ngawur. Liwung versi samberan dados. Yuk, Lah iki lho penak. Oh cepet-cepet lek, kendake cepet-cepet. alah urung enek swara apa-apa kok aja banter-banter. Masam. Piye ta?